Wahada kullu ta'i iki kiriyo, kullu skavene miyo iku tetep nasyirki setengah sengi syirik, al-khofi kang samat, al-khoti kang bisa nyatan fil ikhlasi yang dalam ikhlas. Dan, wal ikhlasu utawi ikhlas iku sartun dari syarat fiko bil amali yang dalam ketimannya amal, kama marro kaya barang kamu setengah. Niki, kan saman kurungu diwi kupingi. Ya. Buatan kula bodoh ni toh? Buatan kula bodoh ni. Kulo menak syirik kopi. Kabeh riyo iku setengah sang syirik kopi. Wong jenenge wong musyrik. Kiai kok musyrik? Iya ndak peduli kiai, ndak peduli wali. Ndak peduli guru tarekat, ndak peduli siapapun asal dheweke iki lakon riyo iki jenenge wong musyrik. Nah, sak niki sampeyan awasi. Apa sing mlaku ning masyarakat sampeyan iki? Ngene. Nawasi. Musafaqati radhil Qur'an. Salah anggap mengenal suara. Ini ono unsur riak panda. Kare ngaten nawon. Yen bener-bener ono unsur riak, sampean aja nderek melo. Mergo sampean mangke kelebu golongan wong musyrik. Musyrik-musyrik kopi, wong sing sirik sing sama. Nah, Gusti Allah niku dawuh, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah Ta'ala iku gak kersa ngapura wong sing musyrik menyekutukan sesuatu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah Ta'ala bisa ngapura dosane sapa wae wong sing dikersakake liyane syirik. Dan musyrik kopi niku menapa nggih damel musyrik. Iya. Pertama-tama syirik kopi. Nah ini makanya suwe-suwe malah jadi sirik, jadi sirik sing terang-terangan. Malah kok suwe. Kerantan al-masya bari dulkover. Niki sing meramasi kan tubliku. Lihat yang sama ke mboten ambil pos yang asal cocok karo nepsune ya dikerjakan. Ya kuyuhum, ya gawakisuhum, ya waliyuhum, mutawaliyuhum. Sama saja. Sampan ampun melok-melok. Saat niki sampun ngerti kedudukan Rio. Dan nanti yang riak, sampai nampun melak-melak. Insan melak-melak berarti sampai niki tiang buten-buten ngamalake ilmu nih. Buten-buten ngamalake. Yang buten-buten ngamalake, niki bahaya. Ancaman sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, milun, ilmi, lam-laman, mu'azzabun, minkabli, umbadil, wasah. Wong alim, sama niki alim niki dino. Bukan ke alim niku kiai mati tak beten. Sama niki dino alim ngerti yang sirik iku dosa gedhe. Wong alim sing gak gelem ngamalno ilmu ini bakal disiksa sedurunge wong bodho. Wong bodho durung disiksa, wong alim sirik ke kiai mati gedhek disik. Wong alim. Bukan itu suruh matang. Wong budu dikon alim, kalis alim diancam, kudu ngamalno ilmune. Kalis ngamalno ilmune diancam mana, kudu ikhlas. Kapan gak ikhlas, awas. Dan, niki Islam. Jadi, sama sedulur niki loh. Mulai saat niki-niki. Kudu dua nih, topo, apa pikiran. Mapa aki awak bisa nih melakukan Islam sing sak bener-bener. Menurut patokan sak bener, niki sepundi. Ampun terus menerus al-grubyuk jadi kono-kono melok-kono. Dan dari sama semua kejadian sing aneh sing buten hati sama semua tapi ojo anut takok nosit ning kiai mantin lo kiai lialiane sesundi niki kumit yang kok nganten karen orang apik ya jo melok ya apik melok lo kaya ngerti nalon ampun grubyuk terus terus wala kuna syirin khabi. Jeneng ngopi sing bisa nyatet ikhlas tiyang kan diperintah supaya melakukan ibadah kanthi ikhlas. Napa ikhlas mau melulu nyungkemi dawuh Allah, melulu mengagung-agungkan dawuh Allah, melulu menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala niku ikhlas. Mboten kranten supaya dilemboten, mboten kuwatir dipaitu wong liya, mboten melulu nyungkemi dawuh Allah. Wal ikhlasu syartun bi qabulil amal. Utawi ikhlas iku dadi syarat ing dalem keterima amal.
sopo-sopo sing melakukan amal opo baik cik salat cik baca Quran cik ibadah haji tapi ndak ada ikhlas ning oleh hati nih, amal tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Rasul dhewe pun dawuhake innallaha la yaqbalu minal a'mal illa ma khalusa minha. Allah taala ora bakal nerima amal kejaba amal sing dilakukan kanthi ikhlas. Duh, niki kedah. Sama namanya Arab tasakur. Tasakur, mau berdua kasih, bila wedus loro. Ya, wedus loro. Iki yang kosong ini lengkap. Kan sedekah ini. Bener ikhlas pandai. Ikhlas aku kok, bisa aku ring loh. Kok gak awal, gak. Duduniku, ikhlas ini duduniku. Nah, sepun di. Takoi disi awai. Ono perintah daripada Allah Ta'ala pandai. Mbele wedus durung rungok kasih ku ngirangan terus Pak Yai kan ngaten. Oh, bodone Pak Yai kowe. Nah, nah, aja kebelen mbok iman duwike, mau duwe 250.000 kan megae pirang dino. Mboten niku dipitani jingku. Dadi nek ana dasare aja dikerjakan dan aja diamalno. Bahkan iya, iki dawuh Gusti Allah Ta'ala la in syakartum la azidannakum. Yen kowe gelem syukur mesti bakal tak tambah umamane Mbah Yai dawuh ngono. Bahkan cara bersyukur orang ngono. Wong syukur nang awale kok ora kok nyembelih wedhus bukan. Terus nata lampatan mangan ban bukan itu. Syukur nang Allah Ta'ala iku melakukan ibadah. Bagi penambahan ibadah sing wis dilakoni iki namanya syukur. Saman asane piye?